Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ta'ala wa ma'rifati iman wal islam. Walhamdulillah ala kafirin min alami wa ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, monggo kita sekarang dari syukur dan asal-asal Allah yang tersampai nikmat rahmat hidayah kesehatan badan iman serta kekuasaan panjang semua. Alhamdulillah yang jamu itu sambut tangan dan kasih sekawan. Alhamdulillah Rabbil alamin. Lalu saya monggo saya maju nilai pahala, nilai ganjaran engkang langkung kathah maksus kali tambah ibadah boten lasanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nasi Ibu kedosan kalipun itu A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula anyakseni Allah Ta'ala menika bilih Gusti Allah Ta'ala terus pangeran kula lan kula anak seni lan kula anyakseni Gusti Kanjeng Nabi Muhammad menika bilih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad terus utusanipun Gusti Allah atas utusanipun kula anak seni kula anyakseni Gusti Allah Ta'ala menika bilih Gusti Allah Ta'ala menika terus pangeran kula atas pangeran lan kula anak seni lan kula anyakseni Kanjeng Nabi Muhammad menika bilih Kanjeng Nabi Muhammad menika utusanipun Gusti Allah atas utusanipun Gusti syahadat tauhid lan syahadat rasul. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gusti Allah Maha Agung. Gusti Allah Gusti Allah Maha Agung. Gusti Allah Asyhadu an la ilaha illallah. asyhadu an la Asyhadu an la ilaha illallah. asyhadu an la Kula anak seni kula anyakseni Gusti Allah Ta'ala menika bilih Gusti Allah terus Ta'ala pangeran kula atas pangeran anak seni kula anyakseni Gusti Allah Ta'ala menika Gusti terus Allah pangeran kula atas pangeran hayya 'alas shalah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu anna Muhammadar asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu anna kula anak seni kula anyakseni Gusti Kanjeng Nabi Muhammad menika bilih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad terus utusanipun Gusti Allah atas utusanipun kula Gusti anak seni kula anyakseni Gusti Kanjeng Nabi Muhammad menika bilih Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad terus utusanipun Gusti Allah atas utusanipun hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah ayo pada shalah hayya pada ayo pada shalah hayya hayya 'alal falah hayya hayya 'alal falah hayya 'ala ayo pada luka kerja hayya pada loro ayo pada luka kerja hayya pada loro Allahu Akbar. Allahu Akbar Gusti Allah Maha Agung. Gusti Allah Maha Agung La ilaha illallah. la ilaha Ora ana pangeran yang wajib disembah ora ana pangeran ingkang
Jawa nawang Gusti Allah piyambak. Sing keluaran supaya ngiroke kaya suarane sing adzan. Wong sing tukang adzan tergolong tiyang benjang boten badhe badhe dosa. Dagingipun ing alam kubur hingga tempat wonten ing yaumul qiyamah. Wong sing krungu kudu melu maca suarane adzan. Nanti tekan sarawi besok nek ana dina kiamat dipanggil supaya kula sampeyan mireng dipanggil karo Gusti. Nah, Kanjeng Nabi manggil dhateng kula panjenengan. Makna adzan supaya ngeguke asmane Gusti Allah. Naseni ngeguke asmane Rasulullah. Lek maksude kula sampeyan diperintah kon lakoni salat. Salat ibadah marang Gusti hanya malah para Gusti Allah niku ngajak supaya boleh kebahagiaan, kesejahteraan, kabegjan, kamuliaan, ketentraman, kawilujengan yo dunyane nganti benjang ana ing akhir. Nah, wis kita langsung sholat subuh jamaah lan kita dikir-mikir terus metu-metu golek sarung, golek kanca apa meneh sing jenenge golek kabegjan kamulian isine eker-eker nyambut ya. Nah, biasa tadi saya sama suatu kenalan dunia semua sakar muar boleh pangan lama-lama beri keluargamu anakku akhirnya makan di keturunan gini ku kokil terus dituntun yaitu nyambut gawe niki carane cocok tanam. Nah terus adik sing darane Habil yaitu belajar peternakan. Dan awal diri ya ngomong, ada beberapa kita tuh selalu bersedulur melu-melu, dagang melu-melu dagang belok. Terus selalu kalau saya mau gawe, bawa sing kerja proyek, sing dari tender, orang tidak di mandor, melu, kaya halal, boleh kebahagiaan. Kebahagiaan dari ketenangan, ketenangan, kecukupan, kon boleh orang tenang, emang waktu adalah uang dan waktu adalah ibadah. Lebih-lebih bulan Ramadan ganjarannya ditikal mati kan. Posone diganjar sedino kok negara poso 1000 dino dulu. Poso ganjarannya kok negara 1000 dino. Nek kok negara sholat sunat sebelum Ramadan. Saya gimana nih orang Ramadan nek salah ngomong niku dihitung maca tasbih. Dihitung maca tasbih. Omong-omongnya dihitung sodakoh. Omong-omong ini rasa ngomong maksiat. Orang rasanya itu baru, orang rasanya mantu. Ngomong senape, apa belajar kita dulu. Oh sekarang itu. Nah, niku saben kali masjid dihitung maca tasbih. Nah kulo, dibungakake karo para mala ingkang kasule jaluke ngapura, bantune jaluke ngapura. Nah kami kula bisa serandale jaluke ngapura. Saiki jedine kolame jaluke ngapura, bantune
njaluk aku marang Gusti lek maca selawat sedina ping 10 mulai kecil janjiku kula mboten badhe bangun dari sujud kula mboten badhe tani saking sujud kejaba Gusti Allah sampun paring pangapunten dhateng umat panjenengan ingkang purun maca selawat ping 10 ping 10 Cuma Muhammad lumayan apa mboten Bu? Alhamdulillah. Kok kita itu Gusti Allah itu preso. Kula sampeyan itu tukang bosen, tukang keselan, tukang wadeh. Maca selawat ya wis wadeh ganti subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalau sentuh satu wajib jadi masalah istighfar astagfirullahaladzim ya Allah Gusti belum berkata berbeda ya Allah sekarang itu suatu disalakan dan sepuluh Tuhan Allah sebagai muslim sebagai aku para aku ya Allah sampai sebagai kesalahan menungso itu dosanya wis tuwa ngeten iki ketoke ora salah. Ning metetek dosane cilik. Wong tuwa iku patute wis ora maksiat, ning nek maksiate ge sanggone ati ngene iki. Njaluk maca Quran. Sampai iso sing gelem maca Quran ora aku. Maksi sombong maksi mula wong alim yo maksiate ge ora kok ngarep nesu niku pateke wong alim nek kok mburi jegal niku pateke wong maksiate awake dhewe mula yo rata-rata kabeh sing wong jamaah sing dadi pemimpin ya padha lek akeh njaluk ngapura marang Gusti kabeh mangke dilajak karo Gusti Allah sifate kaku sifate nyok ora beneran sifate nyok dosa sifate nyepelek kelian sifate ngremeh kelian niku wong alim dulu matae sombong pamer muncul apa meneh suke kaku ora kena kesing ora kena dihalu-halu niku wong alim mulai ya kabeh wasarimu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin kaki ayo padha jarum asrama Gusti Allah suwarga sing ambane padha karo langit lan bumi dicepakake kanggo wong sing tapi wong sing seneng tobat seneng njaluk ngapura ngapura apa wis tuwa iki yo jam 3 malam iki mau salat usolli sunat atau berarti rahmat ini billahi ta'ala niat ingsun salat uga krono perkara krono Allah ta'ala apa Bu? Nek wis bar kuwi terus salat usolli sunat tahajudi rahmataini lillahi ta'ala sing diwaca sak apale sak sause maca pate terus bar kena donya Gusti anakku sing apa iki kok amil macam-macam ditokok kok amel nyawurane sing karo
karo tunggal senengane panjenengan kerjakan datang pergi ingkang rasi Allah, panjenengan toto ya Allah, panjenengan pertekakan ya Allah. Anak kula sing nomor 4 niki sesane bangun kula dados putra ingkang sori kan nyawan ya Gusti. Anak kula sing nomor 4 niku nyuwun kula dhateng panjenengan rahmat panjenengan barokah panjenengan karugian panjenengan paring pertunggalan ingkang kathah barokah rezekinipun. Ya panjenengan paring panjang yuswa panjang umur panjenengan paring rezeki ingkang kathah halal lan barokah hayya halal ayo padha luhur kabeh ya. Nah, nek wis diparingi kabecah saya taat sregep ibadah tepat waktu. Nah, langkung sadurunge agar wis kumpul ana papan ibadah Gusti Allah bakal jamin ana ing dina kiamat diparingi tanpa hisab di tengah-tengah orang-orang manusia, di tengah-tengah dihisab. Saiki padha mangan, padha ngombe, padha seneng, padha istirahat, nalika urip ana dina padha seger, padha warak, kowe padha luwe sebab nindakake poso ing bulan Ramadan saiki masuk. Nah, terus berangkat yang swarga lewat swarga mustaqim kaya kilat kan nyambi. Nah, kaya cerek sampun dugi swarganipun Gusti Allah. Sing nomor 3 kula panjenengan diparingake dukung amal kesayangan kanthi ditampi tangan kanthi tangan. Wis tekan swarga nunggu sawetara kelingan kanca-kanca dene albarokah aku ketemu karo ibu saiki ketemu bapak-bapak saiki dalam di golek itu pengen golek sak kursine saged pengen golek sak dalune saged arep laku saged arep numpak enek wis dicepati di arep numpak mobil wis dicepati enek alam dunia motor lan duit enek mulai numpak anane mlaku sikil alam dunia ning enek suwarga kabeh dicepati enek sebarang itu apa meneh enek ukuran ya Allah Gusti Al-Quran dari kontrol, sholawat dari kontrol, sodako dari kontrol, karo mandur naik bulan dari kontrol. Aku tidak mau orang dunia ya Allah Gusti apa meneh kaya meneh dunia silver kendaraan kebelah kaya bukan Pancasila yang silver seneng bidang dicelaki wis apa sodako jawab aku iki sodako nalika berkah Jumat berkah Ramadan sing kok sodako akeh aku saiki dihukum manungsa arep kancane kowe iku aja samar aja pake sodako be langit salate belake jariyae bela melu masjid bela tukang adzan bela. Nah, pulau panjenengan sedaya mlebu kumpul wis tangga keparo ning kapan piye kabeh yo alhamdulillah para seneng aku soalnya mau yang alhamdulillah yo oleh tak jamaah belum ada yang tak jamaah. Nah, Pak Eko Mandan Nusantara aku dari Palu mencoba ke sana dulu. Kalau Eko ada kerabun,
makan wudhu, makan sampai lupa yang ada roda. Nah, akhir-akhir ini pancen yo aku yo wis seneng menjadi bahan coba sama semua. Nah, sampean aku masih tahun 90 minggu yo sampean terus kosong terus. Nah, iki terus aku iki rasa itu ki sholat wae sholat ora pati bener bisa ora iso resik wudhu ki carane ora ngerti ora carane ora ngerti aku yang kumpul tok. Nah, pasar sapi jangan semua bakar wudhu ngene. Nah, kalau yo itu oleh penjenengan kita itu mengketok sama hibur kita pasar sapi misalnya bermasjid. Jadi lingkungan itu sedikit tertarik mengerti kebaikan ibadah, kebaikan makmum ibadah akhir-akhir ini kita tahu sama saya dalam Allah masa bocor, masa budare, dalamnya padang, masjid resik, banyu-banyu itu pakai isi zaman itu yang putih kayak pasar sapi bocor, orang jual di baji yang bocor, lain tambah kayak jangan semua dalam jadulnya rasanya tahun 50 di jadulnya di jalan dengan tidak pasar sapi kalau kali cacing nah zaman saat itu pembangunan maju, Islam yang makmur, ekonomi yang maju, ekonomi makmur mulai tambah syukur karo Gusti, lek dari kita baik. Pulau sampai tidak gampang dosen, Gusti Allah mengenai ibadah orang yang pasti sholat, istighfar, ya Quran ini dibaca terus. Dapur orang pokok, 10 ganjarane selame, nek jenggatong wudhu 10 ganjarane 50. Nah, nek entuk jumlah Fatihah pun kira to. Lha iki cara hitungan kok yo asal sama mungkin sensor ganjaran. Lah caci cilik kok caci cilik kudu Rasulullah, kudu waliullah, kudu dereng wong mula nek ganjaran kuwi seneng nek dosa seksa ya niku Islam umum mosok Pak konflik dunia anak tahu umum iki jarune niku lho kanca kula taman ngarepe padha sing betul wetan padhaan dhewe capi. Lah nek ngono ngerti ibadah dadi mati sakit. Lah ora ngerti ibadah iki. Bapak dia ibadah, nanti terlalu putune no. Sapa ben sholat, besok nek ati piye tahu. Nek ikut jawabane ngene. Mati tekan anakku ora ngerti ibadah, mula ibadah ditular-tular yo Bu, saisa ning ayo sholat. Jadi mungkin mau digunakan berserangga diajari tidur jatuh mulai kecil besok nanti karena tertinggi nah sekarang semalam itu berapa saja Bu alhamdulillah muslim terus bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya Allah wa radhiyallahu ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah ya Rabbana alhamdulillah dan berkabari wa billahi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya Allah ya Rahman ya Rahim ukifina dengan bersama kita terus baca usul khotimah dengan iman Islam dengan takwa dan Allah subhanahu wa ta'ala dengan bersama dengan ayat terus
istiqomah, baca husnul khotimah, baca husnul khotimah. Ya Allah, mungkin hari yang berjumpa berujung akhir, sampai selesai kuburan akhir, mohon boleh kuburan akhir saat kita asyana akhir. Ya Allah, mungkin dalam ahli suara ya Allah, kadiri bagi belum berjalan ya Allah saat kita asyana akhir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Widya Cana Saduluran.